Tindak kualat lah iya bener kandhamu suwek Guru Panduk nggih lali sumber ketiwatan aku dhisik monggo tak dereke yo pancen sahabat len loro ing warnane ngucap sahabat tauhid sahabat rasul
pundhuk sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman satemah bisa tetunggalan mapan ana dukuh Keras Wetan 1 nggih Desa Keras Wetan RT 3 RW 1 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi nggih alhamdulillah yo awit saka pangestuning para pepundhen awake dhewe sak kanca wis kepareng sowan ana daleme panjenenganing Bapak Gunaryanto Esos MSI lan Ibu Tutut Winastri AMD iya nduk dawuh kowe ngerti apa ora iki kagungan kersa apa yen ora kleru kagungan kersa ngunduh mantu iya kena diarani ngunduh mantu lan uga kena diarani mantu ngger jalaran mantene wadon wis dadi putrane Pak Gun dhewe nduk wis winengku kaya putrane dhewe nggih ya kuwi Raka Mas Fahrul Dwianto kuwi putra angka 2 saka panjenenganing Pak Gunaryanto ingkang wis anjatu krama Mbak Feni Widyawati kuwi putri panjenenganing Bapak Wijilan Ibu Ernawati SPD saka Kauman Kecamatan utawa Kabupatene Magetan nggih alhamdulillah ijab wis kelakon tanggal 17 Oktober 2020 nduk oh ngono nggih iki mung kari ngunduh manten nggih mantu sing diman-iman kabeh metu ya kuwi tresnane wong tuwa marang anak celengane wong tuwa kanggo anak ora iman panjenenganing Bapak Gunaryanto ngragati marang Mas Fahrul jalaran pancen wong tuwa nyambut gawe kuwi nggo merajakke anak kok nduk oh ngaten ya Mak iya lan ing antase Mas antarane Mas Fahrul lan uga panjenenganing Bapak Gunaryanto wis padha netepi sumpahe dhewe-dhewe kok sumpahe dhewe-dhewe kepiye yen anak sumpahe anak nyang wong tuwa kuwi mikul dhuwur mendem jero ning yen sumpahe wong tuwa marang anak polah bapa kepradah Mas Fahrul kepengin palakrama Pak Gunaryanto meradahi mula bengi iki wis kelakon digelar pahargyan kaya ngene ndae nggih amin ya rabbal alamin mula yung pandungaku kanggo temantene ya kuwi muga-muga sakinah mawaddah warahmah nggih sakinah kuwi ketentraman kedamaian dan rasa aman dalam hati sehingga jauh dari kecurigaan dan kegelisahan terus mawaddah ya kuwi cinta dan kasih sayang yang membara serta rasa saling memiliki yang dijawantahkan melalui perhatian dan penghargaan nggih warohmah ya kuwi kasih sayang yang mendalam dan terwujud dalam menerima kekurangan pasangan memaafkan serta adanya rezeki dan karunia Allah SWT amin ya rabbal alamin nduk muga-muga pandunganmu kuwi dijabahi dening Gusti kang nyipta jagat Mas Fahrul Mbak Feni ora mung dadi bojo ning dadi jodoh nggih apa ana bedane bojo karo jodoh bojo kuwi kalau mangsane iso pegatan iso pisahan ning nek wis dadi jodoh kuwi ora ana kang bisa misahke mung kejaba maut kok nduk amin ya rabbal alamin nggih dawuh iki matur nuwun kunjuk dening Bapak Kades Bapak Haji Tony Riyadi Esa kang wis paring idi palilah nggone panjenenganing Bapak Gunaryanto gelar pahargyan ora mung bengi iki oh ngono ya wingi bengi ora kes melayu utawa dangdut oh nggih awan mau uyon-uyon utawa kelenengan dene bengi iki pagelaran wayang kulit awake dhewe sing tinimbalan sowan ana dalem kene nggih matur nuwun ya yung dene ketua panitia Bapak Sukamto oleh ngopeni para kanca pengrawit wis ora kira-kira tenang kok nggih wis iki para pengrawit iki diuja saupamane wis dadi unen-unen to ya to seniman ki yen mulya ya kaya raja nek sengsara ya sak ngisore kere nggih
Ning bengi iki mulya tenan, Nduk. Ngono nggih. Iki daharan wis prasmanan, kae mawake dhewe arep munggah panggung, wis ngliwati daharan andher kagem para tamu. Para pengrawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih. Mangane diokehi ora apa-apa, wong cedhak kali kok. Nggih. Mula Ngger, iki gandeng ujupe kuwi tasakuran mula ayo kowe karo aku tirakatan lek-lekan ana dalem kene, monggo tak derekke. Dasare dening Pak Gun sing ditimbali ora mung aku karo kowe klebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa Mas Yuda? Mas Yuda CS ya diatur pinarak ana kiwa